sembahyang istikharah rong rakaat. Rakaat pertama maca fakulya, rakaat ketua maca kulu. Mari ku maca surat Yasin, tiap-tiap ono lafal mubin saman baleni ping 100 loro. Mari ku maca selawat ping 35, mari ku takon ring Gusti Allah, ya Allah menawi kula kawin angsal niku lho wae saman paringi alamat sae, nek boten sae saman paringi alamat boten sae. Mari ku saman turu nek iso mujur ngalor madhep ngulon. Dino pertama wis ngipi, nek gak baleni maneh, gak sampe ping 7 saman ku ngipi. Ngipine iku macem telu. Nek sampean ngipi katoke putih, iku alamat jejutuan sampean bakal apik, tentrem, ayem. Tapi sampean gak patek ndek dhuwit, sampean katok ijo. Iku alamate jejutuan sampean iku mau gemah ripah loh jinawe. Tapi rata-rata sampean umure gak dawa. Nek katoke ireng, aja diterusno, alamate bejat gak.